Cinta pada Indonesia yang mengeluri kebudayaan saya dilindungi Gusti Nabi Jabari Gusti Nabi
Satyo Karya Piro
ya. Wis oleh. Alhamdulillah, Met. Nggih. Duk salam sik, Met. Nggih. Ganteng lho, Bu. Marak ngombe. Alah bede men kuwi. Lihat kamera. Biar di zoom untungnya aja. Iya. Hei. Kita untungnya muling-muling, Pak. Ngendi? Kowe ndongos. Iya. Nggih. Salam sik, Met. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wong papa sing nyawi, Met. Suarane Baleni nih, Met. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selekas, Met. Sepisan meneh mesti seru, Met. Masa Pisan meneh mesti seru. napasku entek sepisan neh. Alhamdulillah. Nggih. Awak dhewe bengi iki sama. Nggih. Awak. Iki tangkeme sapa sing enak? Ampuh iki. Awak dhewe aku wae mawon. Malah kaya bebek ngono suaramu. Alhamdulillah awak dhewe bengi iki Nggih. sewana-wana ing daerah endi, Met? Niki daerah Jogja. Jogja. Kita Nggih. ayo Niki kudu ngerti. nggih, niki tlatah pundi? Nggih. Oh, Sranggahan Sanggrahan Catur Harjo Sleman. Nggih. Endi? Sleman. Kula krungune Sleman tok. Kowe asih kok. Bar nyebul geni kok budek. Lah piye solar mlebu kuping kabeh kok. Waktu pas nyembur. Heeh. Yes, ngono Yes, mau kae. piye rasane? Kok irungku kromos. Lah iki kumisku brongos kabeh ilang ngene kok. Awak dhewe Nggih. Daiki Heeh. alhamdulillah iso tambah Alhamdulillah. berkembang. Nggih, luar Berikan tepuk biasa. tangan. Tepuk tangan buat Avada Indonesia. Niki acarane napa Mas Andes? Kudu ngerti Acarane napa? takon bose Ulang tahun ulang tahun yang ke piro? 1 lah 1 iya. tahun Apa aja iki? Avada. Oh, kok ora ngira awak Heeh. dhewe ulang tahun. Ulang sapa? Iki. Avada tok uduk kowe. Ya. Nggih. Nggih. Muga-muga ya Avada iki tambah sehat selalu lancar rezekine. Heeh. Jobe enggak lancar. Tambah kompak. Kompak selalu. Pokoknya jaya. Pokoknya terbang ke angkasa di sana disambut pesawat. Was. wah ketegel mati goblok. Wes Ya intine melesat. melesat jauh tinggi di sana. Heeh, jope Iya, akeh. Jope ya orang anu. Heeh. Ana lek tekno. Nggih, lek tekno. Lek tekno iki kon ngene lek tekno. Lek tekno. Lek tekno. Ya aneh no. Lek tekno. Lah iya. Aku lek tekno CS. No iki anteng. Ayo, lek tekno. Heeh, mriki. Adoh saka hawa adem. Heeh. No, Mesti tekan kene langsung ngentut, Iya. Des. Mesti langsung ngentut. aku gumun. Lah napa? Nek ning omah lek tekno ngene iki ra dandane setir kok ngene. Oh, gawanane pacul. Padahal Ya cuma kita mriki ya. alhamdulillah ya tekno. Jeng, alhamdulillah. Kok ngono tambah bagus to nek no. Ya mergo srawung ro Andes. Ayo. Jeh, luar biasa. Jaluk kata-kata buat Kata-kata Avada buat ini. masyarakat Sanggrahan. Dan Avada ini. Yuk, monggo. Mugi-mugi Semoga. Avada sukses selalu, Amin. kompak, Amin. tanggapane laris, Amin. juk ngejaki meneh. Ayo. Saya diliru ya kuwi. Ya wis, kata-katane mau ngono kuwi. Iki kata-kata yo plus ajek. Ya muga-muga tak dongae lek tekno. Muga-muga tambah laris. Amin, amin. Mugi-mugi enjuk enggal duwe ndok. Nggih, amin. Ayo. Tak amini. Ayo amin pokoke. Ayo lek tekno. Nggih. Awakmu wis kan saiki wis melejit wingi rono rene lagune sing lila kae. Oke. Coba. Tak cara-carane iki artis e. Heeh. Kowe sebagai Babu. Iya, nyekel iki. Babu. Heeh, dadi koyo ditutupi sik. Dadi nggo jaran kene iki. Heeh. Nek koyo ning artis-artis ki tutupi sik. Nah, Heeh, ngene tutupi iki. ngene. Terus? Lampu rono ya. Aku MC-ne ning ngarep. Ya. Oke. Kowe seperti ketek ya, Met. Hah? Dan kamu Ketek. ketek. Jangkrik adu-aduan ketek. Ya. Men koyo ketek. Ya. Ya. Jauh. Wih, kose dirungae, kose dirungae. Ya ya.
Baik, yang satu ini dengan artis kita tentunya bersama Lek Tekno. Tentunya dengan teman saya di sana, tentunya dengan keteknya yang lagi pegang Aimu. Langsung saja ke depan dua jangka. Zaman Juman set Matane delok ora nutupi artis. Kowe yo pedok kok. Aja nutupi artis, aja tutupi. Kowe koyo kok ngono ta. Aja. Bela nih. Kowe madang kempul mah umat Des. Ayo, Yo. baik, yang satu ini dengan artis kita berparasnya sangat ganteng sekali dan juga pakai batiknya yang agak beniknya meletre Mas Leteng pelentot rasanya pakai sepatu abang ono putih nek didelok kaya tai cecek iya MC gendeng ini. MC gendeng ini. iya langsung saja ke depan dua jangka mana juan set nah ono seperti mandek kupinge mandek nah iki mesti masyarakat ini bingung Dan apa? ono sembritange sekondi Mergone? saka cangkeme kula Bu nah ini syaratnya kudu merongos nah merongos Dadi nek wong merongos iso nyemprit gak nyemprit Gak nyemprit gak merongos. lho mbake ngompol Aja batin lho, Mbak. aja batin sing do meteng Heeh. aku ya ana kanggo gawene met Lan apa? sesuk nek aku jadi wong gunung kono apa nek wong sawah Heeh. nek isuk iso genggaru sawah untune genggaru Berguna. ya langsung saja dengan Ya. artis kita dikasih lagunya Lila Ya. kowe kan urung rampung dong Urung rampung ini kejuwe. ya Ya. dan juga buat masyarakat kini kita goyang bareng-bareng ya coy Ya. lagunya Lila Pokoknya tangannya semua di atas. kira apa sekil suwek barang diri Ora nyono ora ira. Maca taline asmara. Tresnaku kang tulus meninggal ke aku ayo Joko melambok mlenjani apa pancen wis nasibku pisan karo sliramu senadyan apa ning ati nanging aku ra bisa ngocati yo Oke Mas Ades
curhat ki. Sing wis ya wis. Aja dilakoni Sing maneh. burung ya. Aku ngerti ya. Oke, makasih Letikno. Terima kasih. Nah, iki. Ya, Awak dhewe iki ditugasake ana 5 lagu. piro? 5 Jebuluk lambene. Awak dhewe kene iki menghibur kene manut buri kono. Nggih. Buri kono bar iki ana sing spesial. Oh. Avada ki ngetoke sing anyar neh. Ayo kaya awak dhewe saiki ijo-ijo kabeh. Heeh. Engko ki ana perform sing terakhir ki ajos. Oke, nganu ki berarti Iya. apa perform sing paling jos ki? Heeh, engko ki. Jos. Yo keluaran terbaru. Terbaru. Lah iya.